Assalamualaikum, Lur. Ngomong anak Lur, Lur. Ibu kerja, Lur. Kate ngopi sih gak iso, emang tas tangi Lur mari golek subscribe mang Lur, ngomen-ngomeni komentar e saling subscribe Lur. Lali subscribe channel Twitch Lur. Ayo bahu membahu gotong royong. Insya Allah ngubengi tak gawe kopi mana Lur. Bareng-bareng cek iso podo ngopi. Dua bintang. Itu anakku Lur. Lo momong. Tadi Bobby sister apa Bobby Boy? Bobby Boy ya? Bobby Boy Lur. Oh. Mas nasi wat Lur gini Lur. Oh. Adem kol. Oh, anakku sentamong Lur. Oh, dolenan pinggir rembong. Oh, April cek katut April. Oh, iki sing iki Pak Lur. Oh, lho, akeh wong mancing. Oh, pikir kali. Ono embong. Ini mikir lho. Pengin ngopi ya, kok iso Lur. Ngopi Lur kerja ya.